Selamat malam Cahayu. Selamat malam Bapak. Pirang sasi ora ketemu awakmu nanti kangen aku. Mila tuh. Nah, Pirang sasi. lah ya pirang sasi pisan. Nembe ndek wingi to, Pak. Apa iya to? Lah teng kene Bu Santi niku napa bulan apa? Agustus. Lah sakniki bulan apa? Ngene lho, wong iki lek tresno, bapak tresno ning anake, ya to. Kuwi ora ketemu sedina iki kaya setahun lho, Nduk. Tenan. Tenan kuwi mergo gedene rasa tresnane bapak nyang anak, tresnane bojo, suami nyang istri. Kuwi nek kaya ngono ki padha. Dadi ora ketemu sedina iki kaya setahun ngono lho. Anak gak tau disangoni. Lek anak ndak tau sangoni aku. Lah duwekmu wis akeh lho, wong menyangoni kowe para ya kaya dene nguyahi segara. Ngono Kan lho. namanya anak. Bapak sayang ning anak iki. Ya, 200. Wong ini Pak Pardi. Ya. Lah kan saking Pak Pardi, berarti bapakku berarti Pak Pardi. Lah saking jenengan. Ngene lho. Kemu Pak Pardi dikekne aku. Lah wis tak tampa to, hak milikku to, terus tak kekne awakmu. Nggih mboten no, kan atas namane Pak Pardi, sanes jenengan. Telek. Yes. Kan karo cah sitok iki mesti kenek duit aku. Nek ora apa-apa nggo anake kok. Nya iki padha 200 e. Lurah karo Lek biasane bapak ning anak niku luwih akeh. Nek mung 200 sih kula nggih gadah 200. Heeh. Kula niku mboten gadah 10 juta, kula mboten gadah 10 juta. Beh, lek 10 juta lho bengi iki turaku mek 7.000 lho. Lek dige anake wae pelit, terus dige liyan-liyane terus ora. Nggih liya-liyane apa to? Aku iki tau nggih liya-liyane to, Nduk. Lah kok malah dilebokne? Lah jare moh ware. Ngekeki akeh karo sithik, kuwi gumantung rasa iklasane ati, ya to. Lah jenengan ngekeki niku ikhlas napa mboten? Ya ikhlas, Nek luwih teko niku, ora ikhlas. berarti jenengan pun mboten ikhlas, Mas ya 200. Ya ikhlas lek 200 ikhlas. Nek sak ngisore 200? Ya ikhlas. Nek sak dhuwure? Enggak. Aku ora duitku duwene kok kitok, yakin. Karo ibumu ora disangoni aku. Tenan. Lho, slempitane oke. Iki duit lanang ngawur e. Salah ya pengen ngondol ning kandangan, jangan. Oh piye? Ya, apa? Niki susuk napa mboten? Ora sak susuk nek aku kowe. Saestu. Saestu. Padahal kula namung guyon lho. Lho ora apa-apa, ora masalah. Mboten, Pak. Wis to dikono ndi apa? Mboten pun to. Bapake duwe akeh saiki. Nggih pun, malih nek. Bapak ndek iki koyo Banyuwangi. Wah, nggih kula mirsani. Lah iya heeh tenan. Jenengan semangat tera mau lek ketunggonan sinden anyar mesti. Sapa kok enek sinden anyar ndek iki? Enten. Saking Lumajang. Kayak sing semangat mayang kok sing semangat kok. Ngono. Nek dalang terus dipik-pik, engko lek enek aku no dalange rada lemes. Wah, rada lemes piye kan sore genah wis membara anu kok. Kayak sore wis semangate kaya ngono. Tenan, Nduk. Nek aku iki karo awakmu, lek enek awakmu ya semakin semangat. Ora kok ngendoni ora. Semangat ndek ingi. Kuwi cangkeme sinden-sinden iki tumbak cucukan tok wapuk manuk sak ndoke pisan malah. Dan semangat iki Nduk, tenang. Dimanapun saya pentas itu semangat. Orang mikir awakku loro, awakku kesel, tidak saya pikirkan. Tetap saya semangat untuk nyenengi wong pirang-pirang. Iya, harus seperti itu Pak. Kita tuh sebagai seniman itu meskipun kita sakit, meskipun kita mempunyai masalah, kita harus tetap profesional kerja. Betul. Kita harus senyum, kita harus sesuai dengan perjanjian dari awal. Ya, betul. Ini jenenge profesional kerja. Profesional. Itulah yang dinamakan mahalnya orang seni itu di situ. Betul. Mula bengi iki penjane Pak Pardi lan masyarakat. Wis lek ngenteni awakmu jan. Pak Pardi niku sing pundi? Lho Pak Kepala Desa. Iya, yang mana? Lho piye ini lenggah ning kono karo. Diatur tindak rene apa? Nggih, mboten napa-napa. Monggo Pak Pardi. Nah, gen pirsa. Wingi wis tau nanggap ning daleme no kok. Lali to awakmu? Pak Pardi. Heeh. Karo Pak Kangkot urung Teng pundi? teng daleme Pak Pardi kan. Kapan? Lah. Tahun lalu. Tahun lalu. Lah duitnya entek Pak wis lali. Pak Pardi. Monggo Pak Pardi. Nah, tindak mriki Pak. Nah, pundi Pak Pardi wau. Ora ketang sak kebiaran men genduk niken niku pirsa ndi to Pak Lurahe. Bangsongan. Ngono, monggo. Monggo Pak, tindak mriki Pak. Pundi biyayine? Ya. Iku. Monggo. Turuk.
Monggo Pak Martiwo. Oke, monggo Pak. Apa? Sing namine Pak Pardi niku. Lah iya. Jangan sumerep mboten. Lho wis ero aku. Ah. Niki. Kowe wis ero borong? Sampun. Ah iya. Lah niki. Lah iki. Nggih. Lah Pak. biyen tau nanggap kok iso lali lho. Nggih, lan lek sing riyen kan mboten mengenal gitu Pak. Ah, Kalau nggih. sekarang mungkin lebih mengenal lagi. Ini dulu kan murid SMP 6. Nggih. SMP 6. KS-nya teman saya. Oh, kepala sekolah Oh, ibu. kepala sekolah, Iya. nggih. Nggih. Pak siapa? Pak Jat Miko. Miko. Nggih, tapi sakniki pun gantos Bu Sri. Bu Sri. Nggih, nggih. Bapak nggih ngasto kepala sekolah nggih Pak Din. Guru no. Sanes. Napa? Namung guru. Lah guru nggih, nggih, nggih. Oh, nggih. Nggih. Ibu sing kepala sekolah. Ibu kepala sekolah. Nggih. Kepala sekolah pun di Pak. SMP 8. Lah niku murid Sing murid-murid ini mau pentas niku. Oh, ibu niku Ibu iki gawane Pak. Bapak. Heeh. Oh, kepala sekolah SMP 8. Ya. Oh, kok mboten sanjang jenengan? Lah kowe apa kena karo Bu kepala sekolah? Nggih mboten to, Pak. Loh, iya toh. Lah kowe mbiyen SMP-mu ngendi? SMP 6. Oh, SMP 6 toh. SMP 6. Oh, Itu ya. juga ada karawitan, terus SMP 8 juga ada karawitan. Oh. Karawitan di SMP Kediri itu ada 2, SMP 6 sama SMP 8. Wah, luar Itu. biasa. Dulu SMP 8 juga ingin Mbak Niken itu masuk ke SMP 8. Delapan. Tapi Oh. kalah sama Pak Jatmiko. Di SMP 6 itu, Pak. Ya, kalah dhisik. Mbok sakniki mawon keteng SMP 6. Alah ya apa? Ya lulus. Wis SMA ya nduk kan. Heeh, SMA mu ngendi saiki kan? SMA 8. SMA 8. Nggih. Pak niku, Pak. Nggih. Nggih. Bibit Ampun. unggul, Pak, nggih. Apa? Niki bibit unggul nggih. Bibit unggul. Ngantos nggih rebutan nggih. Nah. Nggih rebutan SMP 6 sama SMA 8. Mulai kecil. Mulai kecil. Ya, sudah kelihatan talentanya. Talentanya. Nggih. Mila Ning nggih jenengan kan mboten semerep, Pak. Lek umpami kula dados murid SMP 8 paling nggih ngelus daya. Wong SMP 6 niku mawon kula badhe ditokne ya. Lah nyapa? Jarang mlebu. Nggih, mboten nate mlebet. Rata mlebu. Mboten belas. Oh, lah kakek tanggapan kok iki kok. Nggih, tapi ya memaklumi, Pak. Ini itu kan apa? Karawitannya kan SMP 6 itu kan juga karawitan, SMP 8 juga karawitan. Jadi Ya. memaklumi siswa-siswa yang seni. Seni ya. Nggih, Nggih, alhamdulillah. nggih. Luar biasa ya. Berarti iso memaklumi itu. Nggih, Iya, nggih, Pak. nggih. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ya, semoga sukses. Amin. Mugi-mugi jenengan nggih Amin. sehat selamat wilujeng panjang yuswanipun awet le momong anak putune rezekine Amin, kathah amin, barokah amin. turah-turah relokane malam. Nggih matur sembah nuwun nggih, Pak. Amin amin ya Sawise rabbal jenengan alamin. sampun teng mriki jenengan balik malih mboten napa-napa nggih. Biyen tadi ora kono Mboten Bang Pak, sih. mboten dereng nyangoni nggih. Mboten Pak, dereng no. Mboten pun to mboten. Kula niku namung pengen jenengan nyanyi. Heeh. Monggo. Suarane sing elek ka iso, Mbak. Heeh. Mboten napa-napa, Bun. Mboten kula mirengne, Bun. Wah, Wong nyanyi kok ora dirungokke. kabeh semaput aku nyanyi. Mboten napa to, Pak? Lah suarane glerek-glerek. Mungkin napa enten request napa jenengan remeni lagu napa? Langgam, musik, dangdut, napa? Butut manggung. Oh iya. Ayo. Ayo. Ya, kutut manggung ayo kowe. Butut manggung. Iya. Nggih kecil, Pak. Iya. Ning nggih mboten sakniki, Pak. Sakniki tasik sore. Oh, nggih. Mengke lek pun radi dalu, gara-gara Nggih. ngoten nggih Oh, ketat nggih, manggung nggih, nggih. nggih. Kula kudu kilimbukan nggih. Arep minggat. Nggih. Lintune kutut manggung napa, Pak? Ampun. Sampun. Niku mawon. Nggih, mengke kula pinangkani nggih, Pak. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Nggih, suwun Pak Nggih, matur Pardi. sembah nuwun. Sehat. Biasane DP riyen Pak niku kutut manggung. Alah. Pak. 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 Nggih, mboten nggih. Ayo. Sing arep pinangan sing endi? Ayo kutut manggung.
Apa mundur? Kutut manggung nggih saged-saged mawon lho kula Pak napa lho kutut manggung kecil ning nggih mengke mawon ngoten lho. Sakniki niku sing sore niku wayahe sing sigra-sigra karena penonton malam hari ini tuh menantikan yang sigra-sigra apalagi Niken Salindri itu sukanya yang itu yang lagi viral di Amerika di mana-mana di luar negeri itu kan lagunya yang itu Pak. Bokong semak niku lho Pak. Tahu gak Pak? Enggak. Aku generasi tuwek dadi bopong simok Itu lho. internasional loh itu Pak. Oh, apa ya? Sing piye Iya. kuwi? Yang itu tadi bokong semak bokong sapa semak rambut disanggul sanggul yo nganggo cocok. Terus lanjut ngene Pak. Bokong semak bokong ini kan semok rambut digelung digelung miring ngono iki Pak. Heeh. Itu terkenal di luar negeri ya Pak. Yoko matane mendelik nyawang bokong. Ya kok lho delok iki sing gendar iki lho kan mau nyawang. Pah, kok bokonge bojoku kok gede sisih ngono kuwi. Ora kaya bokong ini kan. Ya sak mardikamu sing arep minangkani apa monggo apa ayo lho. Sing alus riyen mawon. Oke sing alus e apa? Nah dibawani sik. Oh dibawani. Oh iya, baik. dibawani sik. Engko lagi tembang. Apa manut karo awakmu nduk? Bebas awakmu. Ya. Iki mau yo entuk welingan aku supaya maringke awakmu saka Bu Titin Malaysia asli. Oh Bu Titin. Untuk cah loro karo awakmu karo Mas Arji. Ya baik. Engko wae. Nah, ayo. Ki ngatur apa? Pelok 6 Pak. Pelok. Ya. Ya. Ya coba. Apa? Tak anteni Pak. Panteni. Ya, oke, siap. Ya. Wah, bocah nek saya gedhi nur Mas aku. Bismillah niki kula lagi perdana niki lho nggih Pak bawa niki Pak. Apa ya? Mungkin lek enten klentu-klentune ampun didukani nggih mengke. Mboten ora disneni. Oke dimenane karo mbokmu kuwi. Ya. Kiraku kawitan citra Kaya ngono lho suarane. Bledek Kediri Niken Salindri. Heeh. Ya. mereka Bawa ket mau panggah ngono ae. Liane nyanyi kok. Panggah ngono. Anu lho Pak. Sapa? Mbak Coba lho. Iya pancene nek karo kowe iki lara ati kok. Nek karo kowe iki laire tok apik ning batine iki keloro-loro. Mergo Ardi mok pek. Suarane bantas, banter, cetok, larase pas. Ya, ndek iki ning Karanganyar, Jawa Tengah kono. Niken Salindri iki bawa enek pakde-pakde ngono saking ngematke ndomblong nganti sarunge ceblok ra krasa. Wah ya. Cuma kelontrang ngono lho ya. Ya.
suwe angen teni Nah, rasaku ngantuk ngantuk Nduk Ken, Alam iki entuk salam saka bundamu sing ana Jakarta. Bunda Santi. Nggih. Salam buat Nduk Niken Mas Kangkong. Oke, salamkan Nggih. balik ya. Nggih. Pak. Niki mugi entuk WA Nduk Niken. Oke. Mas Nanang tunanetra sing nonton. Lah niku wonten mriku, Pak. Ning ndi mau cahe? Mau teng mriku. Heeh, hati-hati lho lek ilang. Teng pundi wau? Salam go Mbak Niken. Wow. Oke. Ya. Ya, terus Becara krungu samaya eling yen taen teni ya. Kledang, kledang. Awas Mas Nanang, mengke nyeklekne apa? Ndi wis teko? Niku sampun rebab. Oh, alah gen ya. Wong mripate ora aruh kok ya tekan ngendi-ngendi. Ya. Iki yo WA aku meneh. Lek cat kula niku mboten tipu lho, Pak. Hah? Lek cat kula niku mboten tipu lho. Apa ya? Nggih, Ora tipu. mboten. Lah iki lho WA aneh iki lho. Pak Wanda Ayu, Pak. Wah. Jane milih aku apa milih Wanda to, Mas? Lah iya. Oh alah wong dope pedhot nek ngerti wong ayu. Iya. Kledang, kledang. Lakai bocah Wah, jebule sing WA dudu Nanang to, Pak. Ah iya, panjen bocah tua nakal. Tibake impenku nggih, Pak. Impenku oke, ya. Iya nak, buka celuk nak. Ya. Kerung
iki engko dangdute ditibakne apa nduk kan? Manut. Manut. Nah, kanca-kanca lagumu ke apa ndek ben kae? Napa? Lagumu ke lho. Bunga. Bunga, heeh. Nggih. Cek enak para catetane kanca-kanca. Sih ya. Kayak pelok to, Yan. Nah, engko dilagokne lagu Bunga karyane Genduk NS Niken Salindri. Ya. Oh, ngono ah. NS ki Niken Salindri. Wah. Usahane saiki rena-rena. Wah, ngono ah. Nyewake lighting barang. Wah, jan. Bordir, wah, jan luar biasa. Videotron. Wah. Komplit, heeh. Usahane bapakne. Heeh, Pak BS. Pak BS iki sapa? Bapak Soleh. Karo MW sapa? Mamah Wiwin. Dan ya, coba berarti digoleki sertane notasine lagu Bunga karyane Genduk Niken Salindri sing diaransemen lagu Balungan karo Dwi Jolaras Indonesia. Aku go ngaturke panuwun yung kanggo sapa? Kanggo ibu lan putrane sing adoh saka Jombang. Ki mau perjalanan 1 jam. Mrene pengen ketemu kelawan awake dhewe. Mergo insyaallah bakal nanggap awake dhewe. Tanggal pira? Tanggal 20. 20 sasi apa? 20 September. Taune 2026. Jatuh men. Ya, monggo Bu lawan Mbak Yu. Ya, nganti lali aku asmane. Heeh, ya. Lagune dhewe kok lali. Jejer wong loro kaya dewa tombol tangan itu nyawang indah seni wong loro dilakoni jejer wong loro kaya bungaku nganti jroning ati kowe sing paling anti rino kelawan wangi dongaku mung siji Gustimu kisah ketok tekan pati.
bagus sejantung hatiku waktu-waktu kanggo dadi saksi sliramu sliraku dadi siji nyaman indah seni wong loro dilakoni jejer wong loro kaya bunga dewi Gustimu kisah keto tekan pati bungaku nganti jroning ati kowe sing paling tanti rino kelawan wengi tunggu Gustimu kisah keto tekan hati Apa kowe mau semua pikir apa? Ayo monggo iki lagu lek mung gawe-gawe dhewe. Lek mung menciptakan dhewe. Lah kok kowe nganti lali saire iki pikiranmu mau pas nyang endi? Jajal ayo. Kula niku mikirnya ngeten, Pak. Kan lagu ini tuh saya ciptakan itu untuk saya boomkan. Ternyata kula niku dereng tidak ada setelah di apa? Setelah di syuting dan bla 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 dan lain kali itu. Ternyata saya berpikir lagi, oh ternyata menciptakan lagu itu susah sekali untuk boom. Oh betul ya. Jadi harus lagu timingnya ini, juga akhirnya pas. saya lupakan lagu ini, Pak. Oh, terus dilupakan. akhirnya Ditampani. Iya, ditampani sama Dwijo Laras. Oh gitu. Akhirnya saya mengulik lagi lagunya. Terus saya hilangkan lagi itu, Pak, lagunya. Kenapa kok kamu hilangkan? Kok karya aku angel loh. Ya, saya tidak suka. Oh, enggak suka. Mergo apa? Ada kenangan-kenangan di lagu itu? Mungkin. Mungkin. Iya. Oh, ngono. Wah, iya. Tapi karya itu luar biasa loh, harus dihargai dan semua teman-teman itu Dwijo Laras menghargai karyamu. Saya salut sekali sama Dwijo Laras Indonesia karena sudah mau menampa lagu saya baru kali ini, Pak. Oh, ngono. Iya, baru kali ini saya tuh seneng banget gitu loh, Pak. Jadi terharu, oh ternyata laguku itu ada yang ditampa sama Dwijo Laras. Iya, masuk ke dalam hati ini konco-konco Dwijo Laras. Jadi saya tuh kayak terharu gimana gitu. Aduh. Iya ternyata. Wes. Lah iya. Kanca-kanca ki senengane ngopen-ngopeni ngono kuwi. Ora mung karya-karyamu tok, karyane Mbak Narto Sabdo, karyane Biai-biai dhisik iki diopeni kabeh, ngono lho. Iya. Oke, Pak, makasih banyak ya, Pak. Apa? Karena sudah menampa laguku tadi. Iya, jangan saya tapi teman-teman. Oh ya, Itu terima yang- kasih ya buat bapak-bapak pengrawit. Masa bapak? Ya, banyak bapak-bapaknya di sini. Oh. Kakak-kakak ada enggak? Yang kakak-kakak ada enggak? Kakak-kakaknya ada 3 aja sih, kayaknya yang lain bapak-bapak. Oh iya. Ada yang kakek-kakek enggak? Yang kakek-kakek, bentar saya deleng dulu. Iya. Kayaknya tidak ada yang kakek-kakek itu. Enggak Pak. ada. Iya. Iya. Oh ada, kalau eyang ada itu yang beduk itu eyang itu. Ya, eyang mayang koronya itu ya. Yang betul. Bini sepuhe kuwi. Aku di WA nduk karo Mbak Santi supaya ngaturke duit 500.000 kanggo nduk niken. Oh. Nggih, paringno Bu. Iki wis disaran paring aku. Paringno nduk Cahyu. Ya, Wis bocah. engko Ibu, kaya apa? Ojo no, ojo engko ndarani ora diparingke. Dikengken transfer jenengan kali Ibu, Pak. Ora diparingke cash wae.
Ya. Bareng gekes. Kanggo gen Mbak Santi mirsani saka Jakarta. Nah, gen ditampa ngono kan. Emang nyuwun lagu apa, Pak? Mboten nyuwun lagon. Pakune salame wis diaturke ning sampean. Om insyaallah engko tanggal 22 November 2025 siang Mayangkara. Oh, wis dipel to awakmu. Napa? 2000 iki lho tanggal 22 November siang Mayangkara. Heeh, teng kene Mbak Santi. Mboten ngertos. Wah lah iya. Oh bengine wayangan Pak Kangkong ngono. Niki nggih Pak, sampun Pak niki Matur ning kamera Mbak niki Santi. nggih Bunda Santi niki jumlahnya 300.000 sing 200 500. 500. Nggih 500. Terima kasih buat Bunda Santi sehat selalu panjang umur. Ya. Nggih. Lah saiki sing nganggo musik, kangene ngomong musik iki. Ah ya. Apa lagune? Apa? Nah, ki mau. Ini kita kasih yang hot apa yang apa ini Pak Bu? Yang hot. Apa ya? Aja. Apa wae sak merdikamu sak senengmu. Heeh. Iki lek Pak Lurah nyuwun lagu lamunan. Nggih, lepon lamunan mawon. Lamunan nggih. Nah, Pak Pardi nyuwun lagu lamunan nggih ngijoli Kutut Manggung kuwi lho. Iya, iya. Ah ya, lamunan. Ya musiknya ya Mas. Ya diaturke genduk Niken Salindri. Nah, lamunan ya. Musiknya kaya ngapa? Ah, musik muni lagune dikumandangke karo genduk Niken. Aku njaluk dalan tak nguyuh sike. Ya. Ya, monggo diaturke. Nah, ya. Yuk. Sing dangu mboten napa-napa Pak, mengke kula gajuli wayang. Oke, siap. Tiba iso bareng. Tangin ratri tansah tangan tani satlang rajang dalangin hati tangan-tangan temlah bersama ing
leren sik ya, Nduk. Rong lagu engko meneh. Ya, mergo aku entuk amanah saka Malaysia supaya maringke saweran kanggo Nduk Niken lawan Mas Ardi. Oh, ngono ya. Oh, heeh. Iki bocah iki ora tau leren mulu ya. Rong lagu engko gen leren sithik mengunjal ambekan. Oh, ngono ya. Ah, ya. Mbak Santi sampun kula aturaken kelawan Nduk Niken nggih. Heeh. Engko awane campur sari mayangkara no bengine genti wayange. Ya, Lek Ming kayen kidul wilujeng rawuhipun Dwi Jolaras Indonesia teng Bangsongan semangat merdeka. Oh nggih Lek Ming. Oh ngono nggih. Nyusul ki dalang kula kidule. Panggung kula Joko saking Kedung Malang nggih. Papar. Matur sembah nuwun. Ya. Ayo Bu Dewi Kurniawati iki lagune isih sitok. Pamundhut saka bendahare Mas Budi. Lagune Sambel Kemangi. Oh ngono Bu Dewi Kurniawati ya. Diaturi tumandang. Oh ngono ya. Ayo apa? Iki siap-siap Mas Ardi karo Genduk Niken. Oh ngono. Lagune penjaluke ana 3. Oh ngono 3. Kudu dipinangkani engko. Ya ana ayang-ayang terus ujaning sih karo Grigis. Oh ngono njaluke kuwi. Ya. Bu Dewi, ayo jumeneng Bu. Ngono ya. Ya, lagune apa? Sambel Kemangi pamundhut saka Pak Budi. Oh ngono. Diaturke. Monggo kendang baline Mas Guru anu Gogo. Kendang Banyuwangi Mas. Ya. Bu Dewi semangat nggih Bu. Semangat. Ki mau aku yo karo guyon. Medun ki mau karo guyon ana sing macelmong dalang kok nguyuh. Nggih nyuwun pangapunten Pak. Kula seminggu kepengker nembe operasi batu ginjal. Ngen peteng kula tasih dipun pasang selang utawa seten kalian dokter mengke dilepas bulan September awal. Oh ngono. Mergo bawane kudu nguyuh terus nggo ngresiki sing reget-reget ning jero. Oh ngono. Ya nyuwun pangapunten nggih. Wong biasane ya ora tau nguyuh. Gandeng iki kesehatane urung stabil ya kudu manut karo dokter sik. Nggih Bu nggih. Ngoten nggih Bu. Nggih, leres. Ngendikane dokter Wibisono spesial urologi ya. Nggih, leres. Nggih. Nyuwun donganipun insyaallah mengko tanggal 8 napa 7 Bu Dewi dilepas 9 September dipun lepas tenipun. Oh ngono dadi iki nguyuhe jek metu abang-abange ngono kae. Ya ora apa-apa ya, ora apa-apa. Ya, monggo lagunipun Sambel Kemangi yuk dados. Koko Sobat, terima kasih. Aku terima watone
Gusti. Sembah nuwun. Ya uga iki dimirsani sing saka mburi kelir ya pirang-pirang sing do nonton ana layar no. Merga panggonane wis ora muat kanggo para pamirsa. Urung sing mirsani lumantar YouTube iki mau mencapai 5.200 pasang mata. Ya. Urung sing ana TikTok iki uga mencapai 2.000 lebih. Oh, ngono yang menyaksikan pagelaran pada malam hari ini. Ya, sisan mumpung iki sing nonton pirang-pirang becik sing ana lokasi lan ana ing streaming tak kon waspada lan ngati-ati saiki penipuan iki maneka warna aku awan mau meh kapusan no. Oh ngono tenan tak critakne mergo iki men kabeh ngati-ati modus-modus penipuan kuwi saiki maneka warna. Oh kowe awan mau meh kapusan ya. Enek wong ngebel aku jare ngakune saka Dinas Pertanian Kabupaten Sragen arep wayangan tanggal 4 September ya 4 September anu tasih kosong Pak Kangko tasih kowe ngebel aku njaluk dikirimi rekening njaluk dikirimi nomor induk njaluk dikirimi invoice wis tak kirimke kabeh dadi ya terus ana sing ngebel meneh ngakune staf saka bendahara saka Dinas Pertanian Sragen. Oh ngono ngebel aku bekasane Pak Kangko anggaran yang penjenengan ajukan sudah disetujui dalam rapat pada siang hari ini mau ditransfer tolong dikirim nomor rekeningnya bukan nomor pribadi tapi nomor rekening Dwijolaras Indonesia. Oh ngono tak kirim no ya dadi regane dadi rega 85 juta. Oh ngono ngono ya bekasane kono let 2 jam ngirimi surat utawa ngirimi bukti transfer tulisane berhasil. Oh ngirim 47,5 juta kanggo DP pagelaran. Oh ngono ya
Pak Kangko ini anu nuwun sewu, anggene transfer kula kakean 7,5 juta. Yang 40 buat DP Pak Kangko, yang 7,5 juta buat DP Happy Asmara. Oh, ngono kuwi heeh. Aku wis ora percaya sik, mosok Happy Asmara gelem wayangan. Kuwi tak kon ngati-ati tenan kanca-kanca seniman. Oh, ngono ah. Ya, ini transfernya sudah saya terkirim dan sudah berhasil saya transfer. Oh, ngono ah. Tolong dikembalikan sekarang yang 7,5 juta ke nomor rekening bla bla bla. Oh, ngono ah. Lah, aku gandeng jek kurang percaya. Aku neng ATM tak delok, ternyata belum ada transaksi yang masuk ke rekening duit Jolaras Indonesia. Oh, kono ngebel terus no. Oh, kono ngebel terus. Ah, iki buktine ning nomor WA aku ono. Oh, ngono ah. Tolong Pak Kangko segera dikirim ini dari manajemen artisnya ngoyak-ngoyak terus yang 7,5 harap ditransfer ke nomor rekening ini. Monggo dudu nomor rekening manajemen Happy Asmara. Oh, ngono ah. Aku wis curiga kok ngoyak-ngoyak. Tak jarke telepon tak jarke, lah WA meneh. Pak Kangko, ini gandeng mendesak yang 7 juta saja, yang 500 buat Pak Kangko. Iki aku wis mulai curiga. Wow, ngono heeh. Iki seksine bojoku kuwi, heeh. Wis aja dikirim sik, Pak. Mergo iki ora enek transaksi mlebu. Oh, ngono. Ya, heeh. Nganti saya ini nomornya wis ora aktif, dicek neng get kontak karo adikku si Puguh. Ternyata namanya tidak tercantum di situ. Oh, ngono ah. Mergo kedadian ngene iki tau kapusan nek ora keliru Ki Purbo Asmara kuwi kapusan 15 juta, Nduk. Oh, ngono ah nek ora keliru lho. Ya, mergo DP-ne kakean kon balekke. Saiki nek kanca-kanca dalang, kanca-kanca seniman hati-hati dengan modus-modus seperti itu. Oh, ngono ya. Ya, heeh. Nek rengeneng bukti transfer masuk dibuka neng nggon rekening rung mlebu tenan duwite. Aja pisan-pisan ngirim balik. Oh, ngono ah, ya. Ngati-ati ya, ngati-ati penipuan-penipuan sing kaya ngono mula tak umumke sisan. Aja nganti nek kurban-kurban meneh. Oh, ngono ah. Mergo iki wis tau kapusan kaya ngono kuwi. Ora akeh jane mung 2 yuta. Tukang dodol wayang WA aku, Pak niki enten wayangan murah-murah. Mang tuku, tak tuku bareng transfer ilang sak wonge. Wo, sak nomere ilang, heeh. Modus sing kaya ngono kuwi saiki kudu ngati-ati. Heeh, jamane wis tuwa no. Oh, ngono. Lah terus transferane bukti berhasil transfer mau kuwi iso diedit saking pintere wong saiki. Oh, ngono. Nah, janto wis enek tulisane berhasil transfer. Ning aja percaya sik nek urung mok cek neng bank utawa cek saldo. Oh, ya. Ngono ya, heeh, iki nggih masyarakat ana ing bangsongan barang hati-hati Pak Lurah perangkating desa. Nenek modus-modus transfer seperti itu harus dicek dulu ke bank. Benar-benar sudah masuk atau belum. Oh ya, ya. Saiki mau iki ana pengumuman nggo supaya selamat kabeh. Oh ngono ah, meh kapusan 7,5 juta. Oh ngono ah. Ya. Ya alhamdulillah bojoku ya kenceng. Bojoku ya nggondeli aja ditransfer sik, Pak. Sing nganti urung enek sing mlebu aja nganti transfer. Nah, ngatani ya alhamdulillah selamat 7,5 juta. Ya. Mbak Retno Congpe karo Wiwi Irnawati pumpung kendange jek Banyuwangenan. Oh, ngono ah, engko bar iki gek ngene niken. Ya, lagune apa? Lagune Banyuwangenan meneh. Ya ning garap gamelan Bali sik. Oh, ya. Cek M banking, Mas. Sampun kula cek. Delalah niku sing digoleki nomor rekening sing ora enek bankinge. Saking pintere malinge no. Oh, ngono tak kei nomor rekeningku pribadi sing enek M bankinge ora gelem. Oh, ngono ya. Ya, coba. Lagune Loro Sesigar. Ya, Ya, menghimbau untuk semua masyarakat supaya hati-hati dengan modus seperti itu. Ya. Yo, monggo para kanca pun aturaken lagune Loro Sesigar. Yuk, dados.
Sapa wonge sing kantru-kantru lara siji rasane sewu cinta suci karo sing kebelas ana wawar digawa wong liya. Waktu kembang mawar mekar bareng niat gawe samyar cinta suci hansen kabangan kaya-kaya ati loro sapa wonge sing kantru-kantru lara siji rasane sewu gelang aleh ring triji kiwa kembyang mawar digawa wong liya. Oke dawuh. Yo saiki genduk niken kelawan Mas Ardi. Ya amanah saka Mbak Titin utawa Bu Titin ingkang mapan wonten ing Malaysia kudu tak sampaikan. Ngono. Lagune telu ya, lagune telu. Ayang-ayang pujaning sih karo gerigis. Ngono. Sumpun musik Mas. Ya ayo Mas Ardi karo Mbak Niken diaturi jumeneng. Ya bayang apa? Ya. Bu Dwi sampaikan uangnya 1 juta untuk satu Mbak Niken, satu Mas Ardi. Nah, ya ora 500 Mas Dwi. Ngo tekan ngomata ijol nih. Ya ora. Wong duwite sing gawa kono kabeh. Nah,
Ini amanah yang harus saya sampaikan. Nah, Mas. Ya, cah loro. Iya. Gawakne Mbak Cong teh. Nang. Mas Ardi, Dalam sampean wis lulus. sampun pun wisuda. Bulan pira? Di April. Dalam karo cah wedok ki aja basa, gen ketok gagahe ngono lho. Sampeyan wis lulus, wis yo ngono, ngono sing gagah ngono. Ya, kula Baleni kan. Ayo. Sampean wis lulus. wis lho. Nah, ngono. Ketok gleleng ngono lho cah lanang ki ketok lho, ketok dadane. Lulusnya bulan apa? Bulan wisuda bulan April. Bulan April. Berarti sampean S1. Gak lanjutnya S2. Nabung dulu soalnya kan. Oh ya, semoga KKP. lanjut sampai S2. Bayari mau kondo berarti deh. Semoga sampai ke S2. Berarti sama nih sobat bahasa Jawa. Bahasa Jawa apal. Hono Coroko apal. Apa nih? Apal. Hono Coroko ya nek piro? Cacahe. 20 no. Salah. Lah, Salah. lho. Hono Coroko nek piro? 20. Salah. Kok iso? Ngomongin salah kok. Lah piro? Hono Coroko ki nek 5. Lho kok iso? Hono Coroko. Ya. Ya kata. Heeh. Ho saka tembung hono ya ta? Heeh. Hono kuwi tegese ana. Ayo. Caraka kuwi utusan. Ya. Utusan dari Tuhan untuk kamu berdua, untuk selalu berkasih-kasihan dan berdampingan. Ayo Pak, jenengan sakniki. Apa? Hono Coroko enten? Enek 5. Lek lengkap 20. enek 20. Lek dikurangi 9 garek pira? 20 dikurangi 9 karek 11. Salah. Ya 11. Iya bener. Hono Coroko 20 dikurangi 9 garek pira? 11. Salah. Lho kok iso? Salah. Garek 18. Kok iso? Lah kan 9. Wes Coroko data sawala. Padha jayanya moko botongo. Lek Songo. dikurangi 9. Wah, ya Berarti kan bener. 20 dikurangi loro, Pak. Oh, ya Berarti karek pinten? 18. Lah iya. Pinter tenan. Harus memahami kata-kata. Oh iya, sing penting kata-kata kok. Iya. Iya. Ah, Selain lah. selain kita berbeda keyakinan, kayaknya kita juga berbeda perasaan. Jane lagune dhewe ora ayang-ayang ora apa Mas? Ujane sih. Pujaning se Apa? karo gerigis. Lagune Itu apa? sudah lagune dhewe ki mangu. Mangu, Pak. Mangui apa? Mangu itu berbeda keyakinan, Pak. Jajal ladane nanti. Ah ya. Wah. Ladane, Mas. Cerita kita sulit dicerna, tak lagi sama cara berdoa. Oh, cerita kita sulit diterka, tak lagi sama arah kiblatnya. Gak usah nangis, soalnya jodoh ya bakalnya jodoh. Ya. Jodoh itu di tangan Tuhan. Iya. Gitu. Kamu tidak boleh apa Pak lek ngarani putus asa. Iya. Harus Tidak boleh putus positive asa. thinking. Positive thinking. Ya. Kamu harus berani menghadapi sesuatu. Iya. Ya. Ya ini mulai jam piro? Kok ngendi kok takon mulai jam piro iki lho? Kok ngendi? Lah bocah iki Dek. Karena menawa Mas Ardi kan teko Banyuwangi ngono lho Pak. Iya. Oh, ndek iki ke Banyuwangi mulai jam piro? Jam piro ya? Jam gangsal. Jam 5 sore. Jam 5. Jam 5. Gitu Pak, jam 5 tuh. Ah bener jam 5 kok ngomong. Jam 5 berarti. Kok ngerti to kowe? Kok ngerti? Nah kan jenengan live streaming saking Banyuwangi. Oh iya. Nonton, Pak. Oke. Nonton toh? Tahu dari Mantau. Ya. Ya. Lagune ayang-ayang. Ya ayang. Jajal deh. Ayo piye.
itu terkena denging-denging itu sakit sekali. Tolong ini awak-awak ini telinga. Yo, ayang-ayang. Yo, ayang-ayang ya Mas. Ya. Nah. Loh. Datang rasane ati kangen nandang sengiting lian dan nyawang aku kowe lapo katresan Musik rodok direne sithik Mas. yen to aku sliramu ratiakoni senadyan dono ra bisa nampa bakal tak coba yen durung tapi samring kang kuwasa kang mas kowe sing tak sayang dralilon niken kudu kelangan kang mas mesti kanthi ngati wong aku siji rasmo iki abadi Raja cekak ning Moledi. Sayang
Martini kan duet karo Ardi. Iki enek sing ning ado kono emak-emake do gulung kuming no. Sing napa? Ya gulung kuming karepe ngono ya melu terbawa dalam situasi pada malam hari ini kan. Oh begitu. Terseret dengan alur dan situasi pada malam hari ini. Aku ingin kan tak ceritani kan. Kenapa? Tanggal 9 Agustus iki wayangan ana ing Sragen kuwi disusul karo Mbak Yuni Ardi. Anu Lala Atia Mbak Yumu ya dia. Adik kula. Oh adik. Heeh. Saiki Ardi iki jenenge ngarepe wis ditambahi karo Mbak Yuni anu adike Karo Ardi. Lala. Lala Atila. Ngarep ditambahi Muhammad Ardi saiki jenenge. Tenan. Muhammad Ardi Ardi Albertus Soleh. Ngawur nek godek. Iya, isi tambahin jenenge tadi. Tahu gak Mas, ini kan hawanya di Kediri itu kan was-was. Ya, angine Iya. kenceng banget. Anginnya was-was. Oh. Tapi kalau deket sama sampean itu kayak udah anginnya itu kayak menghilang seketika. Gitu. Mosok. Kok iso? Kayak tadi tuh di situ itu kan jejer sama bapak sama ibu itu kayak hawanya itu kayak dingin banget gitu. Tapi kalau udah sama kamu itu hawanya itu kayak panas gitu. Iya. Kok sing banyak kok sinden-sindenku dong apa? Apa toh sama niri toh? Kamu dulu pernah ada hubungan sama itu ya Mbak Congpe ya? Dilitok tapi. Ya Allah, seleramu baik kayak ngono kuwi to, Mas. Kepepet. Hah? Hah? Terus sampean tau diapakne karo Mbak Congpe? Burung sida ngopo-ngopo. Burung sida. Oh, urang sida ngapa-ngapa terus. Berarti wis enek rencana arep ngopo-ngopo. Ya takon Mbak Jumpe no. Kan aku polos to, aku mintarek man. Ngopo? Ngopo? Ngopo kae? Rena Congpe ngopo kae? Ora nduk mong gawe ndok asin tok. Banyuyah tak lapne ben sore. Suwe-suwe ndok Ardi dadi asin. Apakah itu benar yang diomongkan Mbak Congpe? Ojo. Ora. Nah bener. Ya Allah, tibake sampean nih selerane kayak Mbak Congpe ngene iki. Ya Allah, berarti sampean nih apa? nyawang aku iki kaya wis kaya nyawang apa ngono. Lek selerane kaya ngene iki. Lah emang Mbak Jumpe ngopo? Hah? Mbak Jumpe iki ngopo? Mbak Congpe ya ayo. Ayo nom-nomane. Tapi kan gimbur-gimbur. Mbak Congpe iki ayo. Neng kan wis tuwa jarake karo sampeyan. Golek bola. Golek bola Congpe. Bolone nang Banyuwangi ya ngono. Saiki ning kene ya ngene. Ayune ning tuwa kuwi lho. Kula Ardi nyingkrih, Ardi mau mergo wedi lek keracunan susu sing kadaluwarsa. Ya. Ayo lagune yang kedua. Grikis. Anu Nah, apa nah, jenenge? nah. Ujane sik. Grikis ae. Iki sapa Ardi? Isa, Pak. Mboten saged, Pak. Wah, mbak sakit. Pak. Sakit. Ya wes anu gulu pedot. Aring-aring bakar gedang campur sawi. Sampai kering ngulie sun mikiri. Iso wi? Ya, iso. Bejaning sing men. Ujane sik. Ya, ya coba. Bu Titin sing wonten ing Malaysia monggo sedang midhangetaken iya to. Ya, Uja Ningsih. Oke, yuk dados. Ya.
Ngapa? Apa, Pak? Wis lunas iki. Sudah. Heeh. Kowe nyapa mau cekel? Wis kabeh. Kenapa? Nyapa mau cekel? Karena kalau dicekel tangannya kan bukan mukrim, Pak. Oh, betul ya. Oh, jan solekah temenanan. Ya, terima kasih ya Mas Ardi. Nah, Semoga jangan sehat lupa. selalu, panjang umurnya. Semoga menjadi anak yang soleh. Ya. Muhammad Ardi. Matur nuwun dumateng Buti Butitin. Wonten Malaysia. Mbok Upin-ipin. Paring tali asih, semoga rezekinya selalu lancar dan diberikan kesehatan. Amin. Iso omong lho. Makasih Cak Bagus. Yo sinden liyane nyusul kabeh. Lagune Grigis digarap bareng-bareng. Ya. Ya, waranggono sedaya. Mesane nduk niki nek digencer 3 lagu rek sing ngewangi. Oh, ngono ah. Ya. Prae sedina sesuk awake dhewe ning Karanganyar 28 ana ing Nganjuk ya. Nah, kalau genduk niken meneh. Ya, bae nyuwun dongane marang sedaya kemawon para pamirsa, para penonton penggemar wayang. Mugi-mugi kula dalange sak kanca Dwija Laras Indonesia tansah diporangi bagas waras, sehat walafiat, lancar lek ngurungkepi marang budaya. Allahumma amin. Amin. Ya, coba kaya mbah lagune Grigis. Pak, saya Pak. Lah niku buke dereng Coba. semeneng ah, Pak. Oh, burini niku bagian kutut manggung mengke. Ya, iki jane ana pamundhut engko tak aturke nggon gara-gara wae. Ya, Dendi Krisna Ananda putranipun Pak Prayoga Sumberagung, perwakilan dari Palu Pitaruna Community dan komunitas pojok Pekok Muni ya, BPKM request lagu Memanik ya nggon gara-gara. Nah, ya. Yuk Grigis digarap sing gayeng sing regeng genduk niken salindri bersama artis-artisnya Dwija Laras Indonesia. Yuk. Salam yang ada di Banyuwangi, juga di seluruh Indonesia, pecinta budaya Dwija Laras Indonesia. Gus Bentoyo, masih. Apa tah hadiran
kurang manis sampai Wes yo wes tak dipikir. Maning. Baleni. Dari manis kurang manis sampai kula. Wes yo wes kang dipikir apa kerasa. Beriki seduh dan kereke. Saya suwe antar gluduke. Aku wariko nangis. Apa henti Apa tahan? karepno. Dek sayang, ayo sayang. Velocity bareng-bareng nembak ayo di Selaras Indonesia. Mas Kurang manis tambahi gula. Wes yo wes berikan sese guna. Ayo misalnya ya. Dari manis kurang manis tambahi wis yo wis hang dipikir apa kerasa. Hari manis kurang manis yang lain. wes salah iki obat entek doan iki. Heeh, ya belok. Nah, ya.
Ya nyuwun pangapura rada kedelarung-delarung. Heeh, pancen ya ngepase karo situasi dan kondisi. Oh, ngono. Ya. Engko pamundhut liyane disambung gara-gara. Ya. Meski kudu eling sajroning urip tansah kudu